Sing wis hit lak Sri Huning terus Sesideman sambung Wanci Dalu kae. Ning janjane iki luwih kepenak iki. Ayo, tur lek sing nyuwara Birgita iki mesti menjiwai. Ayo. Mergo ki sesuai dengan karakter dan juga perjalanan hidupe si Birgita kuwi. Ayo. Coba men berdiri sik. Duduk, duduk. Apal nduk pisan? Hafal no, Pak. Wah, kok iso lho ngapalke mongko bawa sak langgame lho. Ya mergo kuwi sesuai keadaanku, Pak, lagunya. Oh, alah. Ya. Ah, pancen lek ngono sesuai karo apa kuwi pikirane sesuai karo harapane sesuai dengan karakternya biasanya lek kon ngapalke cepet pancen kaya ngono kuwi. Mboten, Pak, kan judulnya kan Aboting Katresnan to, Pak. Biasa to, Pak, anak muda itu berhubungan dengan cinta dengan pokoknya sesuai umurnya kan seperti itu toh, Pak. Betul, ora apa-apa. Lagi saya iki lak kagungan kersa ngunduh manten. Upamane ngaturake aboting katresnan kan ya pas. Ya leres, Pak. Aboting katresnan Mas manten lan Mbak manten gitu, Pak. Tak kira nek sing mirsani Mbak ya sik ana. Matur nuwun Bapak-bapak Loh, Mas manten dan Mbak manten masih stay loh, Pak. Ah, stay nggih. Nggih, stay apa? Di tempat. Hah? Apa masih di tempat? Oh, nggih standby ngono ya. Nggih, stay. Nggih. Matur nuwun dumateng Mas Firman kalian Mbak Fajar. Terima kasih. Sak keluarga iki piyayine alus kabeh, Bir. Napa nggih, Pak? Oh, wiwit saka bapak niku, sak ibu lan ugi manten kekalih lan sederek-sederek sedayanipun niku walah temenanan le grapyak, le semanak niku piyayinipun sae-sae sedaya. Aku mau langsung kon mlebu ning dalem kono. Mriki Pak Dalang peteng dedet pas lampu mati. Ayo nggih. Benjing kula nek dados manten mungkin jenengan sing mayangi lho, Pak. Oh, boleh. Tenan, Pak. Boleh. Saestu niku. Heeh. Pertanyaannya sida karo sing endi? Aja ngono to, Pak. Aja ngono to, Pak. Ayo licet to, Pak. Ayo ngono nggih. Nggih. Bawane apa kae? Asmarandono. Asmarandono, Pak. Asmarandono. Ya apik saestu Bapak Ibu. Mang napa niku mang midhangetaken mang ngrasake iki kepenak iki cakepane utawa saire barang ya sangat menggelitik. Ayo, coba. Ya Bir sing cetha lho Bir. Sing menjiwai. Jarwane sulistyang warni. Nah, iki coba engko langgame sak ramban, yang kedua dangdutne slow. Ayo coba, ayo ngono. Nggih. Siapa ngerti kena nggih andalan limbuan? Ayo. Lek limbuan kudu dangdut. Nah, iya. Weruh kebyareng jagat raya. Ayu mumong lair Ayu mumung lair bae. Terus, Nduk. Hapsari suteng yuang Hendra Suprabo. Terus Jobolan jero beda kalong alit mangsa jambu codot. Ayo. kok pedhot talining trep
ndi wae, Nduk. Yo. Aku bingung campur goyang megang mendang rasa gawe payung aku tak kaya wong linglung arep tak putung ning rasaku gandrung jane sek bagus bojoku apa aku keliru panyawanku bareng rasang pambayungku menyang bojoku kok metu bosenku Ya. wiwitane ora gagas marang wong bergas omah ngadep limas tresno bojo banjuran yen nganti tegas aku wis ikhlas Iya. Oh. sing breges mas tendang rene larang aku gede Alon-alon ayo, Bis. Aku bingung campur goyang megang mendang rasa gawe payung aku kok kaya wong linglung arep tak putung ning rasaku gandrung Hey. jane sek bagus bojoku apa aku keliru panyawanku bareng rasang pambayungku menyang bojoku kok metu bosenku
Tenan. Sekali jadi langsung lancar.